Akhirnya Nila. Gede harus tak selamatkan di dekat kambing-kambing. Nek kowe oleh awal oleh Nila. Sombong amat. Waduh apa kuwi? Lele. Ya lele. Senengnya lele kan ndok iki lho iki cewek sing ngece awas mandok ya. Oleh gede cuk, oleh gede, oleh gede, tarik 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 gede banget kuwi. Awas awas awas. Awas gede banget aku mau wiruh. Iki pancing. Kandani yo aku mau wiruh dhewe soalnya cuk. Gede banget kudu nganggo jaring iki. Iki lho apa? Au au au, sing meden-meden. Pakai ngapot teh. Iya, saking gede. Seneng. 1 2 3. Kata cukup ya Ras, dulu. Agak sekilo iki, Jo. Paling. Iya, di masa itu lumayan lah. Hmm? Hanya nama. Wih, gede nih. Wih. Grame. Wah, enak ya Ras, grame bakar iki Ras. Diselamat kesek. Hai, jadi hari ini aku mau mancing lagi. Mancingnya tuh di kandang wedus. Kae. Ano supporter ya Ras ya? Mas supporter. Iya. Penggemar enjong ya. Di pada iwak e. Kayak kowe iki oleh wae. Oleh Ras. Iya. Bebas. Nah, jiko sak banyune, Jo. Separo wae. Enggak banyu. Heeh. Wes, wes, wes. Kok cicit wae wae wong kowe kok oleh ora ora gede. Nah, pintar. Nanti nek syuting kan cedak. Ya, we kayak ndang dipasang. Sik, wis sik. Oke, yuk. Wele nonton aja cerak-cerak, engko kepatis. Oke, yuk. Umpane cacing. Iya iya sabar. Sabar bos. Mana ya? Ya. Mana ya? Bebas. Bebas bebas. Oke. Ini lah. Saya aku. Milih cuma ini pak. Aku gitu milih. Aku oleh bawal. Aku meh. Oleh apa ya? Patin patin. Lagi ana paten ireng kuwi. Ngaremmu gede banget. Oh iya. Malah iwak liyane sing mangan. Iki iki. Gede banget iki monster. Ora gelem mangan. Gede. Kok sing kita ras. Kita mangan rene ras. Iya, kasih kasih. Gede. Aduh, sik. Marek kan ae. Waduh, bawal, Jo. Wes, ah. Heeh. Ya tahu. Bawa cili nih. Cili mana? Aduh. Siapa kok? Siapa? Ya wis ya wis. Lari-larinya kayak umpan mama ayu kok. Tawal. Tawal nih. Kata kata wali. Ini daerah pinggir ini malah. Oke. Oke. Lele lagi, lele lagi. Wis bawal cilik mune. Eh, Jan. Delok kene. Diguyu karo wedhus e. Oke, masa aku sing ngeculke si Jo. Yo, sinau ya, sinau. Ya wis nyamin dulu aja lah. 1 2 3. Oke. Cek. Ya, biar, biar. Ula andep undune. Aduh, ayo sana, cul. Mencal nono nono sih nggak tahu kalau cuy, kalau kalau ngarap nono kalau. Wajah nono kita oke nilai nih. Nono? Ah. Apa awal mana? Masa? Iya mesti nes. Oh, iya. Hari aneh wae awal lagi nes. Eh tuduh ya. Apa iki? Nila, nila. Bencong. Hati-hati tenan aku nek karo kowe, Jo. Kena bathuk. Ya, uceli wae apa mau ya? Wiwa anu. Lali aku jenenge, Jo.
Iya, kok Iras. Tidak sabar. Ijo, sing abang ijo. Sing abang ijo. Sing abang, abang, abang. Kemileh. Abang, abang. Ya piye iki, ra iso deran mate. Waduh, tekli waliane. Jadi kita era landep nganune, Jo. Pati sih toh? Heeh. Ketwingi aku nganggo iki lah entuk. Nyanya-nyanya kowe tekelan tak gantine. Wis ganti pati sih. Iki pati sih jan. Nyalahke pati sih. Oh, kita era landep iki. Landep wis ganti-ganti. Nah, oke, pati sih wis ganti. Arta uncalke ro dipasang. Panlik rasa. Ape, ape nek aku sing kon masangi sisan. Iki nek aku maksudnya. Cacing. Oke. Okay. Mane cacing mane? Wis dadi ecek wis yo. Ki mancing ning kene ora dipangan bawal wis ijo banget to. Syukur banget. Ora dipangan bawal wis bersyukur. Nah. Wis dadi ecek wis yo, kowe iki mbok tenang oleh. Mbok gendang oleh lho. Bawal ya, males ya nek bawal. Iya, sombong banget ya. Soalnya banyak ikan lain di sini. Bawal. Aduh, bawal lagi, bawal lagi. Masa ya kudu aku sing turun tangan ben oleh nila ta, Ju. Aduh, aduh, aduh. Senyumin lah. Oke, 1 2 3. Sing ikhlas senyumnya ya, Bang. Ikhlas. Bawal ya. Kayak ketar. Au! Cocok ya. Kemangannya cacing kue ya. Maksudnya apa? Oh, Roy. Cacing kue. Ayo, ayo, gaskan, ayo, gaskan. Gede lah ya, gede ya. Gede tapi separuh ya. Nggak entek. Nggak entek, wow. Mandek le mancing, rumuleh. Aduh, nyel. Oke. Siap. Di sini tuh ikannya banyak banget, ada bawal, ada nila, ada patin, lele. Lele. Ngene ras. Sepat. Apa mau jenenge melem apa-apa ya? Melem. Neneng ciaur melem gitu ya. Oh, boleh. Ora ndelok ora ndelok pangku. Oleh patin putih kuwi syukuran nak dhewe. Bawal meneh. Aduh, ya. Oh, oh, bawal. Bawal, bawal kowe iki oleh gragasmen gitu. Mbok biarkan teman-temanmu itu gentenan gitu loh. Sing mau kan. Oh. Keras. Ah, wes. Ya. Cul. Bambang coklek. Umpane apa ya? Pancal sing opo? Oh iya. Gua ni mengcacing itu. Gua ni cacing sih. Iya. Bawal tak kau ni. Iyo bawal tak kau ni. Iya tak? Bawal mana? Iyo lah. Iyo. Cuk, saya nak tak pinggir-pinggir ke lah cuk. Pinggir okey apa? Bawal juga. Nila. Ah, lagi wis cepak ayam bare barang kuwadah imak ning ra oleh-oleh lho. Ada aku rampung apa nyepake ya. Saya bawal terus sing mangan ket mau. Kae bawal meneh bingas banget bawale. Bawal meneh kae langsung entuk. Duh iki kaya nganu iki. Kae lele Tiongkok iki. Banget bawale. Bawale ning kene kaya lele Tiongkok. Soalnya nek iwak bawal iki gelem ngoyak. Nek gelem ngoyak anu. Nek liyane do males-malesan iwak ya. Liyane do anu umpan mlayu. Apa kuwi bawal, Ju? Bawal wis fix. Wah. Syukur. Nah. Tak kece iki, Ju. Kendang oleh kok iki sin. Keras.
Piyo ngalah bawal tok iki sine. Kayak kepiye nek ngene iki? Di bawale sing mau neh kuwi. Sing papat lek kecegel. Au au. Ish. Ora. Tengok lagi. Piyo nek sampah mana ora oleh-oleh mending bawal wae tak masak iku. Bawal. Nah, piye ra ono pilihan wae arep. Bawal iki balunge akeh. Okay. Ini arep ramangan bawal ya aja oleh bawal, Bambang. Digoreng-kering. Balungnya bisa dimakem. Ya wes lah, oke. Senyumin. 1 2 3. Oke. Cemplung kene ya. Cili banget tapi mesake. Oh, ben gede sih kan ku telung sasi meneh aduh ini. Kok ndak marani meneh, mau disimpen sih. Oh, kabeh banget marani-marani. Iki nek digelombokke ket mau sak ember paling kan. Piye lek rasa? Percaya ora kowe? Entuk apa? Dani yo. Entuk apa kuwi? Akhirnya Nila. Nila gede harus tak selamatkan di dekat kambing-kambing. Lu enggak tak senyumi terus ucul. Sekarang selamatkan, selamatkan. Oke. Okay. Senyumin dulu, senyumin. 1 2 Iki ya iki bro. Iki tak ajari mancing ora gelem. Sabar. Nampak apa lagi kok? Tutupi. Jangan ngeyel. Oke, lek rasa lu sing mancing. Nek kowe oleh. Awal. Oleh. Nila. Sombong amat. Wis aku tak dadi kameramen wae lah. Tetep iki ngono nilak nilak ucul. Oke. Dikrasa wae lah nyong ke bagian masak ya. Oh ning pinggiran ke mancinge. Ning pinggiran ya karo bintang ya, Bro. Hop. Oh, yang sabar ya, Bos. Gede, Cuk. Tak pengen nyete kowe aku. Ngandani aku oleh lele. Lele karo bawal mending bawal e. Ya mending lelene lah. Oh. Lele dunggu, agek mending bawal e. Nek lele cilik enak digoreng. Oh iya wis, oke okay. Senyumin dulu andani, dong. Mundur. 1 2. Oke. Kowe ngandani ngeyel. Jare. Oke, cepat. Awas, awas kepatel. Males banget nek lele. Dicekel ora apa-apa ya? Cek. Oke. Okay. Arep apa iwak apa request? Ini gampang ya. Tapi mancingnya di pinggir sih. Waduh, apa kuwi? Lele. Ya, lele. Aku senengnya lele iki ana ndoke lho iki jowo wis ngece. Awas kemana ndoke ya. Senyumin dulu. Lele asli. Oke. Bukan lele Tiongkok ya. Lele. Bukan. Dit lele asli, Dit. Adit, Mamet. Oke, cepat sih. Emang rasa sabar iki dipindah ning tengah. Engko oleh-oleh bawal delok wae. Wes entuk lele urung. Oh. Entuk lele. Ucul. Biasa, Jo. Wes biasa, wes ra opo. Biasa. Ambe. Biasane lak ngono. Ah, iki digeguyu kuwi. Kapan meneh. Digeguyu ya nama apa? Kae gurame tok kene ngisor kene. Iki kene. Iki yo. Saiki patine. Kowe ra sabar sih wong iki. Paten. Yo kurang jero nek sak ngono, Bambang. Sik. Nang nggone tengah. Ayo.
gitu ya. Wah, cukup. Oleh gede, Jo. Oleh gede. Oleh gede. Tarik, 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 tarik. Tarik, tarik, tarik. Gede banget kuwi. Awas, awas. Awas, awas, awas. Jo, gede banget aku mau wiruh. Iki pancing. Kandani yo, aku mau wiruh dhewe soalnya, Jo. Gede banget kudu nganggo jaring iki. Iki apa? Ora ngerti aku gede banget iki. Kudu nganggo jaring iki. Aja langsung tak tarik, aja langsung tak tarik. Engko nganu pedot. Oh iya, terus ya. Mesti tak bendeke kesel sih. Iya, memang. Bendeke kesel sih di nganu. Gede banget iki aku marang ngapusi iki. Iki bawal nek ora salah. Bawal tapi gede. Heeh. Bawal monster iki. Sembaras. Heeh. Wah, aku ya wedi aku sabar kesabet pancing kowe. Gede banget aku mau wiruh. Mas, kucul po. Wah, wis biasa nek kuwi. Wis biasa nek kuwi, Jo. Iya sih. Wis biasa nek kuwi ya. Jarang biasa orang aku, kabeh wong biasane lah yang ngono. Aku menang. Asam gede banget jo orang aku sih aku. Apa mau ras? Bawal. Bawal ini gede sih, bawal monster. Hah. Wis, Jo. Nah, iki cilik-cilik wis. Nah, wis Samsung entek cilik. Wis jan nasibe kowe lah sing cilik aja. Aku kudu ngadoh ya nek saka kowe kowe entuk ngono kuwi. Sabet pancing mata aku. Ya aduh. Bisa nyumin sing cilik-cilik wae, Cuk. Nyumin. Nah. Nyong ra bunga. Nah, ya wis. Mau wis tak sing bersyukur, Cuk. Ah, meng angin surga mau. Oh, lagu deh banget, lagu deh banget. Kowe. Jo, ini kena untuk deh. Ayo ditarik kali aku kaya. Awal. Oh, Nila. Apa kowe? Iki mobil astaga, Jo, bali mlaku kowe, Bambang. Ini tak gawake. Gawake. Sik. Kowe aja ngguyu sik iki meng. Sing penting tok iwak. Kira cilik kok tok anu, rasa disenyum iki. Ora cilik ya ras lumayan lho. Ae, lumayan ana. Sini samene yo. Wis recul ki wae iki rung gede iki. Jo, lek rasa gede lho. Ben gede sik. Senyumin dulu yang bagus, angle-nya yang bagus, Jo. 1 2 Oke. Okay. Oke. Okay. Senajan cilik ning mboten napa-napa nggih. Lambemu. Lumayan iki, Ras. Nila. Sing penting ora bawal kowe. Okay. Wah, cilik banget nemu, Jo. Nang ora apa-apa. Lumayan, Ras. Engko sing aku muni ngene jadi cilik dihapus ya. Editor. Ora lah. Sing maning pinggir wes sing rada adoh. Iya, pinggir kok ning tengah yo ana ngene. Awal. Heeh. Kae Jo, aku request jo ning ngisor kae Jo. Ning serbuk kae. Serbuk kuwi oke. Kae ono gurame apa golek kowe oleh gurame, aku sing mangan. Piye le mancing kok ning kolong-kolong ngono kuwi, Ras? Ngulang-ngulang rapopo. Neng kan oleh. Oleh apa? Iya apa kui? Nila. Nila gede banget. Oh my god. Iya orang oleh. Apa sendiri mau? Asal lagi nyemplung ya. Aku mau oleh apa cu? Oleh apa terus mau? Nila. Nila. Ini gede banget sumpah. Oleh bawal ketawa. Melu senyumin dong Ras. Aku juga pengen senyumin. Gede banget. Oke satu. Aw, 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 semen, pakai ngapot teh. Iya, saya senang. Senang. Satu, dua, tiga. Oke. Ras, ucul, ucul. Duduk lompat ya. Lewat kolong, rayo. Nek lubang ya ucul, kui. Mana lubangnya? Ayo, likasa. Ayo. Sedih, bingung, bingung, bingung. Kalau kena rasa nyumi mau gitu. Iwa pada rasa nyumi ucul biasanya. Aduh, iki jenenge. Iki nganu tok iki. Oke. Aduh. Ih, demo intel iki.
Oke. Kata cukup ya, Ras. Dulu. Agak sekilo gitu, paling. Ya, di masa itu lumayan lah. Ana nama mana lah sih kira? Alah, ini nek cekeli pancing ra gelem leren bocah iki. Maaf ya Pak, ini Lik Russell nih sukanya ngerepotin nih, ganggu nih. Entah apa Ras? Bawal? Bawal ya. Yang mancing biasanya nggak bawal, Pak. Lele. Lumayan, lelenya gede banget nih. Gede nih. Cucu, mantap. Hamil. Caranya hamil. Aduh, yuk malah. Senyumin. Pasti senyumin. Enggak ucul gue, Cuk. Oke, yuk. Monster yang serak aduh, Cuk. Oh, gede banget iki. Gede banget iki. Saya ke kamera nih, nggak apa-apa nih. Diras, kalau apa? Wih, gede nih. Wih, grame. Wah, enak Iras grame bakar, Iras. Diselamat guys. Grame ini, patu ini. Gede nih kok. Lagi. Wah, nang ngene iki aku ora tegar mangan. Ras goron. Aku ora tegar mangan nang ngene iki. Gede iki lho. Gede nek. Nek tegar aku arep mangan, Cuk. Goron Ras. Aku mengare ngemati le bocil wae. Ora lah, aja diculke lah. Aku ora bakal usul lagi. Cekal sing tenan. Awas nek anu lho, nek ucul sedih banget iki sumpah. Wis sing aku oleh mau ya ucul. Walah lah, tau kandani. Ngeyel. Kan Ras embernya gorengnya weh timbang ucul, engkau ucul, engkau ucul, ucul orang-orang aku lewat pinggir dalam ini ya wes kono. Ah kandani ngeyel banget nih Raso sempet aku bambang itu ketiknya, masih disitu embernya gorengnya ngeyel banget. Oke, nah senyumin dulu. Dikonok nek gambar soalnya. Ora keton iwake. Kok bawa sih? Rame. Rame. 1 2 3 oke. Kesenengan malah njrumuk kowe. Wes. Sik kowe kandhani pisan kas, pisan kas. Pisan kas wis iki arep mancing meneh. Rame siji. Yo masa kapan asal aku sorean. Rame siji kas iki rame. Metu gedhe. Aja ditutuke. Kok kecewa aku untuk nila Ras, sombong banget sih. Mau bareng untuk apa? Grame. Kayaknya sombong barusan dapat gurame. Iki nek oh nilane monster nek iki Ras. Lumayan diaman gitu. Diaman kese, oke. Wah, ucul ning kandang. Ini kandang odes Ras. Duh. Ucul. Apa masuk? Enggak apa-apa, biar jodi aja. Biar jodi aja. Kowe wae kono. Kok entuk bejo terus ta kowe, Ras? Nek aku entuk drama sing singkat bali ya. Weh, yo nek tekan sore piye? Cepet aku. Sabar, sabar. Ras, entuk apa? Ih, ditutupi. Cepet banget. Untuk apa? Apa mau ya? Apa? Wow. Wes ayo. Gramnya banyak tapi bawalnya lebih banyak, Pak. Bisa tak mancing gramnya aja, Pak. Gaya banget. Yo, cuci tangan, masak. Oke. Tak tinggal mancing nih.